Ya, Mak. Peniki ayo bareng-bareng ngaturake agenge panuwun tanpa umpami nggih karo panjenenganipun Bapak Sudyarjo lan Ibu Ainun Jariyah, Nduk. Ya, iki kagungan kersa awake dhewe didekakno mrene. Iki ajate mantu. Oh, duwe gawe mantu. Bapak Ibu sedaya kemawon kula suwun paring berkah puji pangastuti mugi-mugi sir kemanten sekalian saged anut runtut dumugine kaken-kaken lan ninen-ninen kalis ing sambikala. Enggal pinaringana momongan putra kae putri ingkang bekti dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Lan demikian ayo muji syukur marang ngersani Gusti kang maha kawasa ya Nduk. Sabare Bapak
Subyarjo duwe iki diparingi rahayu basuki slamet kaono alangan sawiji apa-apa lancar nyambut gaene akeh rejekine yuda sak tingkah polahe ceger waras kabeh panjang yuswa menyang diwae tansah oleh pindhangane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Engger bocayu cucu apa mak mumpung ana wektu sithik ngger ayo ngaturi pangipur ya sadurunge iki mengko Mbak Dewi joget ana kene engko ya ayo anu dhisik ngaturi lelagon sing urung tawono oh ngono Mbak Dewi sing ngremo wadon mangun yo oh ngremo wedok kula putrane Abah Kartolo putrane Abah Kartolo lawak sing kondang yo iya wah kita di penyunane sing duwe kae oh iya ngersakake apa ayo dicocokno marang kahanan ana ing kene iki nduk sarene iki desa mbok iki yaiku kyayine ora ana sing sombong ayo ngaturake lelagon aja sombong ngaturake lelagon aja sombong sapa sing sombong dadi kancane setan ya tak kira sedulur kene wis ngerti bab iku nduk mulane iki ana lagune iya sing ngripta iki biyen sing ngripta Abanku saka Tegal oh iya sing dadi bupati Tegal saiki wis almarhum awak dhewe sing nglestarekake oh iya nek oleh sawake ngono nduk iya ayo ojo sombong yen aturake
karo suarane gamelan kok ora cetha ya cakepane nggel. Ya bisane cetha. Suara tunggal ora nganggo gamelan sing swara sapa. Pak Sri Lestari sinden saka Porong lho. Oh saka Porong. Yo tanpa gamelan. Di ruk lu percaya maring ujane tuntunan sebab urip padha butuh keselamatan selamat dunyane istiqomah selamat akhirat husnul khotimah istiqomah iku ra kena nunge panambah dumateng Gusti Allah husnul khotimah hayite bagus resik wong urip mung sepisan wong mati ya sepisan aja sombong aja sombong aja sombong aja sombong sing sombong kancane setan jan suarane jelas teryo cetha. Ya saiki sadurunge minangkani pamundhut saiki Mbak Dewi kulaturi minggah dhateng panggung dipun kiringi ngangge serapat. Ya. Mbak Dewi, selamat.
matur nuwun. Karawitan khususan Kak Sur mangke kula sapa sedherek WA. Oh, ngaten. Oh, nggih. Kadosé wonten bintang kesumat kali kula. Sentimen nggih. Sentimeter apa pripun, Bunda? Sentimeter kali kula Kak Sur. Nika nggih, pundi nika nggih? Asik. Ya Allah, sampai dicatat. Nggih, ngapunten. Pak nika acaripun apa Pak? Niki acarae kemantenan. Oh, manten. Gawe mantu. Oh, seger nggih. Oh, nggih. Nanti bau-bau manten ngoten lagi seger. Nggih, kula pun karep ya cuma nafas boten. Loh, nggih, anu rezeki manten, ngoten, nambah berkah. Nggih, amin. Kalau mereka lampahan apa Pak? Niki lampanipun pun rabine Angka Wijaya. Ini angka Wijaya. Iku tesih tunggal sing nyuwun rabi lah. Kayak sak meter katae nawi nyuwun rabi napa mboten mumet jenengan? Loh. Maksudnya Kemarin batu tapi son nih operatornya ya. Ayah isan. Lah niki kan sing dirabi kan tesih tunggal angka Wijaya niku wau. Lah wayang sak menten katae nawi nyuwun rabi sedaya napa mboten mumet jenengan? Loh, nggih boten no. Mboten nggih. Boten. Sing penting ah lho niku. Seperti lak nanggape ta. Ah nggih niku. Sakit mawon kula. Betul. Nggih, nggih. Tugas negara kula napa? Nggih kula niki ngeten nggih. Kula kesenengan kula niki rondo-rondoan. Nggih kula jalu kula niki. Senengan kula niki rondo kok. Seneng ngotole rondo boten, seneng suarane ngoten lho kula. Nang rondo nggih penggen kula wonten sebelah. Biasane kan kali angsle, rondo kali angsle wonten kacang ijo. Ronde. Ya, koyo sakniki. Ronde kayak angsle nggih. Ronde. Ronde niku enten kacang ijo kali Oh, jahe. jahe nggih. Nggih nek angsle niku nek kuali lho. Enten rotine niku. Nggih, leres. Nggih. Nami rondo wonten rotinipun kan? Oh, rondo mboten wonten. Nek ronggen kula niku nek rondo niku mboten gadah bojo. Oh, single factor. Hah? Single factor. Niku petarung tunggal. Ya nggih. Oh, nggih. Petarung tunggal. Oh, nggih bener niku. Bener. Nggih. Nggih nembang nggih. Nggih. Oh, Nggih. sumpah nggih. Kan kula diprank malih kali Cak Sur. Oh, mboten. Yen saged pempling nggih. Kula kempit banget lho Pak Dalang. Saestu ta. Sinten mae. Kami tadi gede. Rondo pempling. Tadi kali Bapak nggih. Oh nggih, kula nggih kali centen tinggal ngaten mburi. Sok kula niki wis tuwa niki lalen kula gampang lali. Sami kula nggih nawi pas wayahe nagih nggih kula eling. Nggih, kula niki kadang-kadang udah lali, kadang-kadang bojo ya lali. Nggih kula WA mawon. Nggih, wong kula nggih kadang-kadang pipis wonten manten mboten kula seleraken ya. Lali ya. Kasih Mas. Pun dibablasaken lho sae. Bisa dibatin mawon kali yang. Rada kempling. Oh, rada kempling nggih. Nggih, siap. Belajar nggih Pak Dalang kados Mbak campur sari wae. Nggih, kula nggih belajar sampe mawon. Pun di SP, mungkin kalau rapi itu di SP. Surat peringatan. Ayo, Kang Mas Sur. Kang Mas. Anu, sampai dulu. Mas. Oh, iki ayo ya, jadi.
kula tetu Haji. Nah. Bapak Bakat Kono. Ya pun
pede no. Nek jenengan mboten pede lah padha wae membari kula niki jalan kan mboten pede ya. Ayo. Manggil yen. Nggih, kapan nggih. Wes, sak. Iki rampunge rondo kempling, saniki sindene berdiri semua. Alhamdulillah, langsung. Buat ada yang ngajeng. Mimpin. Niki berarti dibariskan. Oh, nggih. Oh, iya, siap-siap. Oke. Ini peraturan baris berbaris diberlakukan berarti. Jelas dong. Oh, nggih. Berarti abang nggih Bunda. Nggih, iki gampang-gampangan mawon nggih. Salam. Gampangan mawon. Nggih, pripun? Lakon pepiling. Oh. Karo napa nggo anu kebaden iki goyo-goyonaken kalian sampe semangat lho. Ini seneng. Action-e sing sae ngoten. Pepeling. Pepiling kangge ngelingaken sok sinten kemawon tansah elinga kewajiban salat 5 waktu. Nggih, leres. Ojo mung kelingan dilakoni temen. Salat 5 waktu niku minangka jagake agama. Langsung mawon nggih. Kok ndang.
direndakno teng Cak Sur. Monggo Niku open order lho niku, Pakde. Nggih. Open order napa mawon niku. Vila-vila. Nek prai tanggapan jare nang sawah barak. Percaya. Percaya garap sawah. Percaya garap sawah. ya paling yo klunuk-klunuk delok tok mulai. Lah nggih, Pak. Kalau sing percaya kapok ya. Nah, ini wau Mbak Dewi enten penyuwunan. Nggih, Bapak. Niku wau enten penyuwunan caping gunung saking Siwalan Kertosuro. Yo. Enggak SMKI Petra. Nggih. Petra. Nggih. Niki sing ngendang niku kudu sinden kula sing namine Esti. Cocok. Cocok. Mbak Esti, kamu. Mbak Esti. Mbak Esti. Nek sampean apal dulurku sik arek iki. Mbak Esti ngomong. Niku saking Napa, Bapak? saking isi Surakarta. Oh, anu. Sarangan kalian Mas, isi. Oh nggih. Mak tari. Mbak S. Itu sing ngembang jeneng sing ngendane nggih. Halo. Jenengan kami Ngembang. Ngembangnya tenggian. Oh, iki. Iki jane operator ku ono. iki kula nyekeli niki mawon. Nyekeli niki. Jenengan nyepeng mriki, kula tak nyepeng tasih jenengan. Loh, untuk klasik. Boten, Bapak teng mriki. Kula amankan di sini. Ya Allah. Kalau betaken tas sampean nggih, Bu. Tasih sinten, Bapak? Tasih Mbak Esti. Mboten tas sampean. Tas kula, pun lebet kadang kok kula wingi. Dereng kula tebus. Buka aib. Saingane peyang lho. Saingane peyang tak sini. Coba dulu Mbak Sri Lestari. Mbak Sri Lestari. Tanggana dae iki. Kayak medale anu iki. Yang paling welas niku Dualu niku. Standing. Action. Batuk sih.
Wah, Urip nyekel kete menit aku ya iso. Mak liyane kok gaya-gaya ngono. Awakmu tau ta? nggih. Bon, kenderiyen, nggih. Nggih. Nggih pun jaluk kula pangoten kok mateni pasaran. Wah, Pripun? Mas, napa? Niki jane kok pun ditimbali Mas. Mas. Nggih. Matur nuwun kalih Mas Tias sedaya kemawon. Kak Suntari saking kira nggih sore wau mangke kula matur nuwun sedaya keblat papat panjer 5 najan boten kula sebat asmanipun kula selalu sampun prihatin nggih. Katuri pinarak Mbak Dewi niki enten penyuwunan kok aneh nggih. Aneh saestu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kak Mas dalan dipentas kula nyuwun kiprah bulet kali kiprah biasa buta raton. Kendang sigrah peking tuk-tukan kandel. Tutukan kandel saking kula danyang bokong wong lawas. Wis anak kowe sing ngesakno wis wong nek basa iku anu lho apa jenenge. Wes dawa banget rong besan wis. Sawerane ora kok situ ngono. Nggih matur nuwun kula kok anu mboten, saestu mboten namung kula matur nuwun. Mas mboten nate ngeten-ngeten iki nggih mboten napa-napa. Tapi nggih mboten pantes. Guyon nggih. Karo tak ampun besakno niku. Pilih mawon mungkin sing boletan niku tuka sing napa sing gondangan iki bali kakak adik niki. Tuka langsung niki anu nggih dibar nggih langsung boletan nggih. Napa dilajuri apa-apa. Nggih, tak suruhan sik nggih. Mau tuku maju. Tuku aji. Oh, tak arepe milih wayang sembarang. Kene jeng pedal gumurat gumuruh. Gumuruhan Bedalin jeng saka jeroning negara saraten saya ngarati megolan kono-kono